dianggaki wonten ing gelang-gelang. Peperangan gedhe wis dumadi. Wilangane prajurit sing ora ngerti dodok saling perkara. Lamun patine ngrungkepi bumi aji wis pas. Nanging lamun ana senopati saka Singosari ora ana liya Ardaraja sing kudu tak adepi ora ana liya mung senopati saka gelang-gelang yo jaran goyang. Kang Mas Ardaraja sakderengipun kalajeng monggo dipun penggalih kanthi tirtani kawicaksanan. Monggo panjenengan kula aturi kondur wonten ing gelang-gelang sesarengan rebahaken wonten ing Singosari. Sing perlu tak galih banjur apa, Yai? Aku minangka senopati saka Singosari. Ya gene supaya aku balui pakartine Rama Jayakatowa. Panjenengan menika kadang kula kaspa. Ingkang rikala semanten gegeladen olah bilaraga sarengan. Mangan tunggal sak ajang, turu tunggal sak bantal bebasanipun. Menapa titi wedal menika sak sampun ngancik tataring kadewasan kedah tabrak raga lan tabrak rasa Kang Mas. Mboten Kang Mas. Iki perkarane seje. Ya gene nalika ing pendopo gelang-gelang sliramu ora ngelingke, ora ngemutke Rama Jayakatowa sing kepengin mengkang lan dongkeng kawibawan Singosari. Sepiro to kekuatane sak kadipaten jalan goyang. Kang Mas, monggo yen to panjenengan menggalih perkawis kegiatan antasipun gelang-gelang lan Singosari. Nanging panjenengan kedah emut. Panjangga menika kedah dipun jangkah tanpa jinakah boten badhe kasebatan. Sanjata ing ngampuh menika mboten ngomongake tumbak lan pedama. Nanging gemblenging tekad manunggal dados sawiji menika pinanggih dados sanjata kang ampuh tumrap wonten ing gelang-gelang Kang Mas. Kenging menapa yen to titi wedal menika panjenengan menika ngagengke kegiatan wonten ing Singosari. Nanging yen to panjenengan ngremehaken kegiatan wonten ing gelang-gelang kamangka dereng kinaruan wonten sakdengipun palagan sinten ingkang saged mimpang ungguling yuda Kang Mas. Yen pancen sliramu nyengkuyung lekase Rama Jayakatowa, ayo ning kene tabrakan raga lan senopati saka Singosari. Kang Mas, Jaran goyang. panjenengan kedah imut sakderengipun panjenengan menika pinanggih dados satriya ingin pilih bobot pilih tanding. Sinten ing golongan dah panjenengan Rama Jayakatowa. Sakderengipun panjenengan menika madeg dados senopati. Nate sumpah ing kasebat catur prastya. Bayangkara Astya Prabu sing tegese dadi prajurit Gusti tuhu marang sesembahane. Bayangkara Ginom Prapti Gina sing tegese dadi prajurit kudu bisa ngegongke negara lan bangsanipun. Napa panjenengan sampun tindakaken dereng Kang Mas Ardaraja. Bayangkara tansah tresna sing tegese dadi prajurit kudu bisa nresnani kawula cilik pindhani nresnani diri pribadi. Sing pungkasan Bayangkara hanyaki mungsuh dadi prajurit kudu bisa mberet retu mungsuh sak jaban negara utawa sing wartawan. Nanging sedaya kula dereng panjenengan tindakaken Kang Mas. Konmu ngilingke tetes ora ana sing kacecer. Perangane prajurit Bayangkara pancen duweni sumpah catur prasetya. Nanging jaran goyang Kados Kang Mas. sing kasumpah nalika ana ing tengahe alun-alun sak dhuwure tata krambat sinek-sinan punggawa negara mudune kawula dasih nalika kadang-kadang dipati ing Singosari kalebu Rama Jayakatowa kae disumpah lan pangarsa ing Singosari Rama Prabu Kertanegara kang unine Tridharma tri kuwi telu dharma laku utama
perangane laku utama sepisan. Rila ngorbanke jiwa raga tumrap pangarsa. Apa Rama Jaya Katuang kae wis kena diarani lamun sabela ngrungkepi pangarsa ora malah kapara kepengin jungking kawibawan pangarsa ing Singosari. Kaping loro rila ngorbanke jiwa raga tumrap sentana keluarga ing negara. Apa Rama Jaya Katuang kae wis ngayomi sentanane praja lan keluargane negara ora. Sing pungkasan jangkepe Tridharma rila ngorbanke raga kuwi kanggo kawula prajurit wong desa kuwi perangane rungkepi negara lamun kawula kapencok ing bebaya. Apa Rama Jaya Katuang kae rila ngorbanke juraga kanggo keluarga Sentana Praja. Mula yen Rama Jaya Katuang kae nindakake ngorbanke juraga tumrap kawula cilik kuwi bisa kaaran kusumaning bangsa jalaran sabila karo cilik. Nanging Rama Prabu Kertanegara sinembah para titah sinanjung para priyagung sinengkuyung para adiluhung kanthi paugeran keng kena kanggo tuladha kanthi paugeran ing ngarsa sun tuladha ing madya mangun karsa tutburi handayani beda lan paugerane Rama Jaya Katuang. Lajeng bentenipun Kang Mas Paugeran sing ora kena kanggo conto ing manca negara lan manca kadipaten. Kanthi paugeran ing ngarsa sun tuladha ing madya mangun karsa tutburi numpuk bondo. Cukup Kang Mas Adaraja. Panjenengan menika ampun ngundamala dumateng Rama Jaya Katuang. Senajan to kados pundi menika ingkang ngukir jiwa raga panjenengan. Menapa ing mangkenipun panjenengan saged kawastan anak ingkang turu apa Kang Mas Adaraja. Katokno sabudi nira yen nyoto sira wong sekti
Kodese Lutira ing tombak sapu jagat minangka dadi tumbale ora ana liya. Mas Ardaraja. Bagus. Kok katon kesinatriamu Yai. Bagus. Bagus, Jaran. Kowe ojo nangis. Iki ora sedulur. Nanging senajan tukatesmu. Piyambak pengin kula wentah dumatengku. Cukup. Arya Raja wis dadi musuh. Kok menawa nyawamu isih kemantil saka raket. Aturke mara tuamu. Kaya basmu. Karo Mas Ardaraja. Dadi satriya kudu tetep tatah lan tangguh. Yereke Rama, Wara Kertanegara. Gayatri, Paramita, Naradwita, kus kepengin nyawiji, kepengin suka pansuka, kalawan raman. Menika leres, jalaran panjenengan tiyang sepuhipun menawi panjenengan ngersani menapa ingkang putra menika tansah setya. Aku kepengin ngunjuk-warakan, awit marang negara kang dadi andhahan, Jawa Dwipa, Swarna Bumi, Kamboja, wis manungkul dadi siji ana ing Singosari. Gayatri, nduduki gelas Rama. Sinaosa panjenengan sumpapan. Panjenengan menika eling papan surga. Jalaran panjenengan menika sedaya ing pengayuhan. Ojo wasit kiliyani Paramita. Menawi panjenengan kangge patuwadane kang putra lan kang Ojo kuatir, kawula iki sing kita keparake ya. Singosari bakal tak kotori sak lembare nyawa. Romo Prabu, rasekipun prajurit saking gelang
mandek cilik. Menika tatut damel dados menika tirepun regem kampus. Bu inggih sampun anggenipun ngunjuk panakel. Sampun kathah sambut Bu Kang Mas. Kuwi sing punang kintoko katur marang Kertanegara sayekti Kertanegara wong luhur Menika ngalem banget datang panjenengan Kang Mas Prabu. setitur maham bono ngalembono sinuyudan sagung kaulanipun berbudi para marta pantes lamun den suyuti waspada kang sesumbar aning jaba Jaya kakuan ing sayati Sapunipun tunggale Kang Mas Prabu. ayo dan matwa tanding yuda ing palagan aja sira aku jati kaparan sira leno mesti menungso kang ora tut wani nantang marang ketancan Kertanegara, kowe pindaning gajah kang guntung telalemu, tugel gadengmu, meduna saka dampar meson dan aku kang bakal ganti. Jaya kakuan menungso gak laku gegewongso kowe kuwi mung garwane kadang putra Bali Singosari kuwi kaguane Kertanegara dudu kaguanmu Jaya kakuan Kertanegara, wis ditiwancine, kowe lengser saka panaganmu. Mergo sing pas kontrap dudu kowe. Nanging Kanjeng Adipati Jaya Katuwang Kertanegara. hei segoro geli Piye? kowe mung senopati ora patut lamun paring sesorak marang Kertanegara ratu ing Singosari tanpa guna kowe mbak guguk makutawan Singosari kinepung wakul untuk binaya mangap prajurit saka gelang-gelang mudhun apa tak seret hei ngeret nungso kang ora toto kowe mung pate iya ojo pisan-pisan kewani tuteng-tuteng penarkane Kertanegara Mingkemo lambim, Kertanegara, ora sah dadak gelangat-gelangat pangucapmu. Kumalempung, kemendung kowe dirung kemlung. Rungokno kowe, Lengsero saka kursi Gading Kencana paling Singosari. hei jangan goyang
kurang tutuk, seorang bukti lan darmo ana ing Luwih becik liwat danung tuaku timbang kowe panguwasa. Gagah, hangah kae saisining jagat. Saindenging royo. Kowe pengayoman rek nang tulodo pinene gajah sing tak rapat. Yen kono kawula sing luput banjur kok. Jangan goyang. Bisa dewan tudeng-tudeng ana ing Prabu Tarjana. Negara Kula atre. lucune jenggermu ke Singobarong. Iki pangaya. Mulumu wis meh rontok. Balungmu keropos. Mula wis ra tuwa. Wis jumeneng ratu wis susah. Segoro ireng. Kuwi pujangga ing glak-glak. Iya. Nang kuwi kepengin nglungguhi ana ing Singosari. Hei, Kertanegara. Kowe iki salah sawijining nalendra. Abetane asoreng putih kebak corolan paweko. Sapa sing ngarti Kertanegara? Ondo donyane matumbo tumbi, tumbo nduk. Kowe durung. Wiwit negara telukan, Swarna Bumi, Jambu Dipa, Simenajong, Pamelayu. Kuwi pendak taun sepisan, caos seperti marang kuwi. Ame kuwi kasukyan. Segoro ta? Opo? Yen ngono wis rantam sekabrane. Segoro yang segoro kali segoro ta. An kuwe mundarat bener. Mangke raja. Yen ngono. Ya wis ora kena digawe pucet. Jaran kowe awan Ya kena. Apa kekuatanmu Kertanegara? Sedelo meneh kowe wis mati. Lho, Putih bola. Jangan listak zaman. Aku mbiyen satrio. Aku sepuan. maju. Malah Maju. Saya kan orang irang babat pisan batu tidak ngomong. Seger menungsa nang matamu kaya iblis. Ora ngerti bebudaning liyan. Wis diwenehi bumi ana ing gelang-gelang. Lan kadang kula dibali. Kene apa sing ora? Terus serak kadang-kadang. Arab! Saiki wae. Arep tumindak apa Bendota? Adikku tebas jangan. Aja jeblok. Saranduning badan Gayatri. Sinusup Wahyu Nur Buate Ngaji. Nggih. Sok sapa kang kecondhokan Wahyu Nur Buate Ngaji. Bakal duweni pangkat derajat lan mukti ambauden. Marang sira kabeh. Nggih. Rubuing Singosari. Patine Kertanegara. Punjering pamerintahan ora ning gelang-gelang lan Singosari. Anging bakal tak boyong ana ing Kediri. Ingsun bakal jumeneng nata ing Kediri kanthi jimat asli Prabu Jaya Katwa. Inggih Prabu Gambar Maison dan Rikolo semula ing Kediri. Kajarah Raya marang Ken Arok Sri Rangga Rajasa Batara Amregu. Mula Segara Giri lan kabeh prajurit. Boyongen jambar metode ing
Gayatri jadi putri boyongan. Boyong yang ke sini. Bukan ke